Arep arep sidem bermanem datan wonten sak awane ngewalang alisik abebasan suket godhong datan wonten ingkang opas samirana dan lumampah namung kapiyarsa swaraning gongso dalam pangliking waranggana minangka jengkaripun panjenipun Bapak Sutomo ingkang kaparingan purbo dalawaseso kapuri hambedol sirat mojo pinanganten wonten ing sasana Sangkar Palerma. Monggo Pak Tomo, monggo. Dene tindakipun panjenengan Bapak Sutomo Tutwiromo dasar sampun siaga ing ati datar palumpengan para-para ingkang sedaya sami amrisani ingkang semengkon sampun dumugi titi mangsa kala. Nyuwun tulung Mbak Ani dipun payungi Mbak Ani. Ing samono sampun dumugi ing titi mangsa kala panjenipun Bapak Sutomo dasar warsi sembodo dio sembodo jeng palugon. Tatak tanggolan tanggung jawab anggenipun hambedol putro wontening sasono Sangkar Palerma juning pahit kapturi angat dalakan piranti dunokoyo wontene ing sangal kakan manjerok seingkang sampun tumuking titi mong sokolo pinampuking sirat mojo pinanganten sekalian Bapak Pak Tukimin kalian ingkang garwa kapuri mundut putra putri pun ingkang sampun kesasaban busono ingkang sarwa saring edi sarto peni monggo Mas Tukimin. Dasar pinayungan song-song agung ingkang kawastanan song-song agung Tunggul Asmoropati biar ingono duing wunis nalikan yang ponang jabang bayi panjani pun Bapak Tukimin sekalian garwo eling-eling ono duing wunis nalikan yang ponang jabang bayi sampun ketinggal mampia-mampia saking ketepian pambeduling surat mojo pinanganten ingkang kapandhu kalian panjenipun Bapak Sutomo dasar wasis sembodo sembodo dio sembodo jeng palugon tatak tangkolan tanggung jawab elingono duing wuni dumateng panjenenipun para tamu kula aturi jumeneng Pak utawi ngadek seketik Pak kula aturi jumeneng Pak sekedap kangge ngormati pinembuking surat mojo pinanganten monggo. Dasar wasi sembodong tiu sembodong jaring palukon panjenipun Bapak Sutomo hangi pun hampedol sirat mojo pinanganten wonjering sanjikan sampun sengengkarekan ingkang sampun cintikan sopari purnanipun sapari purnanipun pinanganten paku tinggal astane sami kumlewe gantaran kuru senajan lumalan murubi bidu-bidu menawoyen sinikit podo rasani sapurna yang abigati sirat mojo pinanganten kakung idatikan montening sanging giling pipisan ini ingsa mongso kolo eling-eling ana duing unis senalikaning ponang jabang bayi ingkang dengsa dadi tuladaning para-para kawula mudha ing sakmudayanipun
pinanganten sampun pagut tinggal panjang pinandengan tara astane sami kumlewe kandaran suruh senajan lumalan merbe bido-bido menawain sinikit podo rasane. Sanalika pinanganten kakung ingkang katampi kalian ingkang akan katatesan Tirta Sewindu saking bokor kencono kene-kene kentlup srirana katetesan Tirta Sewindu dene pinanganten kakung didatikan wonten ing sakinggiling pipisan dening kang garwa tansami ciki sukulan dadramanipun saumpamio paring paring pangandika duka mas kula ingkang garwa ingkang tansah badhe leladi ing sak lami-laminipun dasar sampai mukan panjenengan tampun jaga ing sameksine siki ing kadekan para pinanganten wasis sembodo juning paes anginipun angawaken adicara wonten ing sak ngandhaping manjiro aku ingkang sampun katoto ing rapi kaya juning paes saparipurane pinangan dengi datikan kawijikan kalian ingkang garwa dene angawon tekan singkep singgur dene putra ingkang sakrone ingkang tansah kagendhong kalian kan bopo ngetut uri binayang kare tindakipun rama sekalipun agipun hang gendhong putra putripun sakalorone kene-kene kulup ayu tutono laku lan jandraning wong atua musyrio lenggoning kursi renenggo kang kasarakan kaatur kalian poro juruning paes anggenipun angawakan adi coro paripurne angawonaken pinanggi wonten ing sak ngandhaping manjira agung Sratmaja kene-kene kenduk tut ana laku la jantrening wong atua musiga lenggoning kursi renenggo dasar wasis sembodo kenipun angalkan rencaning adi corong juning paes ketinggal antalitir poro peringkat sadar tamit antan cingang kenipun amrisaning angalkan adi corong pinangging surat mojo pinangantin wonton sak ngandaping mandiragung kene-kene kulup
tutut ana laku lan jantering wong tuamu. Dumateng Bapak Tugimin sekalian ibu panjenengan kula aturi lenggah wonten ing pelaminan aku. Saparipurnaning pinanganten jar sakrore katimbang kalian ingkang romo jalakin adep kalian ingkang garwo lire. Duh bapak genduk abut di antarane anakmu lanang lan anakmu wedo. Yo wis podo-podo abote koyo dening putra kang mijil saka guwa garbaning pribadi. Ana mung tansah nuwun dumateng arsaning Gusti kang mukoso mugya anakku sakalorne kaparingana. Saparipurnaning katimbang kalian wong tuwa kinadhep kalian ingkang ibu dini pinanganten sakrone laku jejengkokan sugro. Sengkem wonten ngarsaning rama sekalian ibu lirih nyuwun ikilan pangestu kalian ingkang rama dalah ibu. Duh Kanjeng Rama dalah ibu ingkang tansah mangukir jiwa raga sreneng kawula sampun winanti. Winengku jejering priyatama. Kawula nyuwun idilan pangestu mugi-mugi kangge ing pinjang tempe tetekan kula badhe bebrayan aku wonten ing matining alam bebrayan. Alire Kanjeng Rama tansah netesaken tirta saking paspo elingana duwing wunis nalikaning putri putra putrinipun ingkang awragil tansah mijil tesih ponang jabang bayi ing samekine dadya. Lirik kinentos kalian ingkang romo panjenipun Bapak Tugimin. Laku jejengkokan kalian ingkang garwa srening sambung mangku jejering wanita sigro sungkem wonten ngarsaning romo sekalian ibu. Lakunya tansah sejengokan ing tomongko dadya. Duh Rama. Rama sekalian ibu ingkang tansah mangukir jiwa raga. Srening kawula sampun mangku jejering wanita kawula nyuwun idilan pangestu Rama. Rama sekalian ibu ingkang minjang tembe pangestika keparingan momongan kang pratima bangkit bisa tata jalma minangka kanggo sarana. Kanggo sarana menika dadi bangkite ing pasamenegung ing saiki dadi gegodhelengane kawula gesang wonten ing marting padhe. Thank you.
Para pilenggah, minggahing para tamu srene menika sawate sampun siang, boten perlu kula aturaken ingkang sarwa sing kathah tetep sekawit tesih kathah rencanipun menawi kula menika mangke mundhak kesenianipun boten manggung-manggung nggih Pak. Nggih cekapi semanten kemawon mangke badhe kawula lajengaken kawi adicara tedhak kirap angka ingkang kaping sepindhah. Dumateng panjenenganipun Mas MC, monggo Mas. Dipun wiwiti mawi adicara senajan kawula punggal dap mangke mbok ngantos boten main-main panjenengan. Monggo Mas Gareng. Ayo kene munggah ana ing pentas minangka dadya sarana. Dene mangke kawula badhe kawula ajengaken malih mbok pilih wonten dunya lan donga panggen kawula matur kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Monggo Mas Rimin, monggo dipun laterasaken. Thank you.
Hang nakani ngeliat aki